Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi alhamdulillah alladzi waffaqana litakmili jami'i faraidihi wa sunanihi fi yaumina hadza ila ayyamil qabilah al-jariyah ala qudratihi. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh sedaya ingkang minulya. Khususipun dumateng sedaya al-mukarramin hadratil kiram, para kanca-kanca jamaah pengaosan kitab Syarhil Hikam Libni Athaillah As-Sakandari rahimakumullah. Alhamdulillah kula kali panjenengan iso ketemu kangge bareng-bareng ngrungokno pengajian kitab Hikam niki sing langsung dipun aturaken dening Syekh Ahmad Ibni Athaillah As-Sakandari. Kula sebagai corong semoga membawa manfaat kagem kaula so panjenengan sedaya fid dunya wad dini wal akhirah. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik ingkang kaula hormati. Saniki kula ambek sampean tutuk nomor 108 tengah kiambak. Bismillahirrahmanirrahim. Rubbama waqafatil qulub. Terkadang kandhek al qulubu apa pira-pira ati ma'al anwari sertane pira-pira nur. Fatah tajibu mongko dadi kealingan apa kulub biya kelawan al anwar. Wa tata'atalu lan suwung nganggur. Suwung niku bahasa tiyang kulonan. Lek bahasa tiyang wetanan niku nganggur. Anisairi saking melaku ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Kama ujibat kaya oleh den alingi an-nufusu apa pira-pira ati. Bikatha ifil aghyari kelawan pira-pira kandele liyane Allah. Ai bikatha ifa tegese kelawan pira-pira barang kang kandel. Iya utawi kathaif al-aghyaru iku pira-pira liyane Allah. Apa liyane Allah? Ai syahawat tegese pira-pira kesenengan. Walladzatu lan pira-pira kaenaan alati kang hiya utawi asyahawat walladzat ghairul maula iku sakliyane zat kang nguasani, zat kang ngasihi. Subhanahu ma suci Allah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati. Kadang-kadang ati niku mandeg bersamaan dengan beberapa nur yang telah dititipkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada dirinya. Artinya, dia tidak ingin lebih meningkat lagi daripada tingkah ketika dia menerima titipan nur saking ngarsane Gusti Allah. Artinya ya napa? Ya wis kealingan atine. Dia merasa puas dengan beberapa keistimewaan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaken wong mantep dikucuri banyu tok iso waras. Ono batu ajaib iso waras. Warasnya orang lain karena diobati dengan batu ajaib. Bagi orang yang menerima titipan dari Gusti Allah, maka dia tidak akan berhenti di situ saja. Apa maning sampai nyeblang. Mboten terus munggah. Kalau ulama-ulama kuno begitu keistimewaannya diketahui oleh orang, itu berarti pertanda kemerosotan
hilangnya an-nur yang ditipan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa? Nggih, krana menungso niku ketika dia punya keistimewaan, punya fasilitas dan fasilitasnya digunakan di dunia, maka mau tidak mau fasilitas yang akan dia terima mangkih onten dek ngarsane Gusti Allah itu akan berkurang. Dan ketika dia sadar fasilitasnya pasti berkurang, mestinya dia nggak seneng. Lek onten tiang dikei fasilitas onten dek tunyo, dia sadar bahwa fasilitas yang dia terima dek tunyo ini bagian daripada fasilitas di akhirat. Dek kok bangga, berarti orang ini tidak pati normal. Lek pun diarani tidak pati normal kan jenenge merosot. Tapi ketika ulama kuno mboten. Makin banyak diterpa oleh cobaan, makin banyak dicoba, makin banyak dan sering diilokno wong, niku lek ulama kuno justru makin memperbaiki diri. Bukan murang-muring boten, diilokno wong murang-muring lho tambah merosot sampean. Lek diilokno wong kok ojo muring-muring. Diseneni wong ojo ngamuk. Lek ngamuk berarti wangkit meriku. Jadi dia tertipu. Kama ujibatil nufusu bikasaifil aghyar, sebagaimana hati ini terhalang oleh selainnya Allah yang sangat tebal sekali. Jadi penghalang kangge tutuk nang Gusti Allah niku duduk barang elek tok, barang apik pun bisa menjadi penghalang. Barang bagus pun bisa menjadi penghalang kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila dipun aturaken wonten ing mriki, fal hijabu mongko utawi aling-aling anil maula saking zat kang nguasani ing makhluk sedaya. Subhanahu maha suci al maula, nuroniyun ana kakismani iku ana rong bagian. Aslu aidzu kismaini ngoten. Napa kok dzukismaini nggih boleh fal hijabu niku mufrad, berarti khabare nggih kudu mufrad kan ngoten nggih, mestinya begitu. Fal hijabu kismani. Lho, hijabe mufrad, kismani ne muannas. Lu ngeten iki jare ilmu nyarek sekolah ndak oleh, Pak. Lek ilmu nyarek madrasah ngeten iki kudu ditambahi zu kismaini ngoten. Jadi ini cocok zu mufrad, al hijabu nggih mufrad cocok punan. Kudu tibkun. Nuroniyun nomor siji, hijab kang bangsa nur, wa utawi nurani, al ulumu iku biro-biro ilmu, wal ma'arifu lan biro-biro pengertian. Aidha waqafat arikalani mandek al kulubu opo biro-biro ati, ma'azar dani al ulum, warokanat lan condong opo al kulub, ilaya maring al ma'arif wal ulum, wajalat lan dadiaken opo al kulub, ha ing al ma'arif wal ulum, ghayata maqsadiha ing kato-katoki sejone al kulub. Hijab, sesuatu yang menghalangi kepada Allah, itu ada dua. Ada hijab yang hijabnya nuroni. Barang yang berupa nur itu bisa menjadi penghalang untuk sampai, untuk usul datang Gusti Allah sakit. Duduk barang elek tok duduk. Barang nur, barang sing padang bisa menjadi penghalang untuk usul kepada Allah. Napa niku? Al-ulum. Kapan al-ulum itu akan menjadi al-hijab anil maula? Idza waqafatil qulubu maha, kalau hati itu bersekongkol dengan al-ulum tadi. Ilmu yang dia peroleh selama belajar bukan diperuntukkan ibadah nang Gusti Allah, tetapi hanya untuk memenuhi hasratnya sendiri. Napa wonten kira-kira ilmu itu hanya untuk memperoleh hasratnya sendiri? Mentang-mentang aku iki wong gede, ilmu kuake, siapa yang akan bisa ngukum saya? Loh nggih. Dia sombong karena punya ilmu, dia sombong karena karomahnya, dia sombong karena jabatannya,
Jabatan apik iso dadi penghalang. Aku wis nun sewu, kok mboten berarti kula niki ngarani setunggal contoh, ini kedua-duanya jelas masuk nih. Aku iki wis kiai. Aku iki anake kiai. Aku iki anake ustad yang sangat identik dengan perolehan ilmunya bapak dan mbahnya. Ketika itu dibanggakan, maka ibadahnya sampeyan yo sampai ndek kono. Maaf nggih, ngaos hikam kedah min awal hatal akhir. Panjenengan urut melai saking ngajeng, ojo dirungokno sing sakniki tok. Panjenengan sunyak jelas itu, wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Lek anake apik wong tuane nggih apik. Kan ngoten ah. Lek wong tuane apik, anake yo apik, tapi ini jangan dijadikan kebanggaan. Lek wong duwe ilmu akeh-akeh bagus. Oke. Ilmu kita gunakan yang bagus. Tapi lek ilmu ini kita jadikan kebanggaan, maka dia waqafat ma'aha. Lek wis ati kula sampean mandeg bareng ambek ilmu, waduh, hijab niki ndak iso tutuk nang Gusti Allah. Lek pun tiang niku ilmunya dibuat pedoman untuk kebanggaan, maka setiap sesuatu yang dia lakukan akan dibela mati-matian oleh ilmunya. Ya opo sing sekirane awake slamet njaluk tulung nang ilmu mang. Selamat dek pundi dek donya. Lah, omonge wis dek donya, dudu ndek akhirat mboten. Sorry, kula kiambak nggih belum tentu bisa melakukan seperti ini. Tapi alangkah baiknya kula keder, kula beber ben awak kula iso ngelakoni napa sing kula omongaken. Kula yakin semua manusia ingin menjadi orang yang baik. Dia punya pengetahuan, dia punya ilmu. Ilmunya digawe kebanggaan. Bukan dibuat meningkatkan dirinya untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah tahu kalau perbuatan ini haram. Lek sampean gak ada ilmu, mari kita tingkatkan untuk lebih menjauh dari barang yang diharamkan. Taunya lek barang ini haram saking ilmu. Ini namanya ilmu yang tidak menjadi penghalang. Tapi ketika ilmu itu dibuat pedoman, aku nyambut gawe saiki ndak iso. Kati nyambut gawe isi nang wong, aku sakmene pangkatku. Ngarit ndak pantes. Dodolan ning pasar yo ora pantes. Sing enak aku tak ngutangno dhuwit ae. Lek wis ngutangno dhuwit 1000, bali 1500. Ndak tak akad duwike, tak akad blotong. Blotonge tak utangno 20.000, terus mari ngono blotonge tak jekek, besok wong tak nyaur utang nang aku 75. Atau dengan macam-macam cara yang kita ketahui. Itu namanya ilmu yang akan menjadi hijab dari Gusti Allah. Ngerti dak ini golek barang niku haram. Dikhela yo tambah haram. Kok dibela ngangge ilmune niku jenenge ilmu sing waqafat ma'aha. Jadi ilmunya bukan dibuat untuk nggenjot sehingga awake luwih apik mboten, tapi ilmu itu dibuat pegangan ya apa sing sekirane awake iki ndak disalahne wong. Nggih, menawi masalah contoh sangat kathahipun. Kangge mengembangkan kula kiambek terserah panjenengan. Konco-konco bentaun nang Mekah akan dibuat kebanggaan. Aku bentaun nang Mekah. Dudun oleh aku iki ndak eman nang donya. Apa kok bentaun nang Mekah? Krana aku ngerti nang fadhailul haji. Faham dengan fadhailul haji sehingga saya tiap tahun akan makin haji. Oke, baik. Tapi awas panjenengan ojo sampai waqafat ma'al haji saben tahun. Ojo sampai bangga krana sampean haji saben tahun. Napa kok ngoten? Krana lek wis jenenge bangga iku mandek berarti. Lek sampean kepingin ndak mandek bersama dengan haji, oke, haji ya saben tahun. Tapi apa hasilnya panjenengan haji saben tahun? Makin baikkah hati kula panjenengan sedaya? Apa makin elek? Lek haji ini saben tahun, tapi nang tonggo tambah ndak nyopo. Kula ya ndak iso menilai, sampean nilai dhewe. Tapi nggih wong-wong ya ndak kenek muni masih bendino haji. Wong nang tonggo ndak tau nyopo. Lho ndak kenek muni ngono iku jenenge awake hasud. Dengki. Sampean yang bersangkutan sing haji ben taun iku ngomong di atine, aku iki gaya apa haji ben taun. Niat nyambut gawe, ya nyambut gawe wis.
Niat ibadah. Tambah api iku apa? Anda haji tiap tahun dibuat cambuk untuk apa? Apa dikai bonggo-bonggoan? Mari wis sampai tak monten tok sampean. Aku iki ngaji wis Fathul Wahab hatam. Fathul iku wis hatam kabeh aku. Wong garang lakoni ngene kok kadhe dikandhani aku. Lek dalil kaya tekmu iku ndek omahku sak trek. Lho. Lek wis ngerti dalile haram sampean mari ngaji Fathul kok balik-balik melanggar nang perintah Gusti Allah. Ini namanya hijab nurani. Hijab sing berupa nur. Nur yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita. Kita jadikan kebanggaan. Nauzubillah wal iyadzubillah. Mandar muga selamat kabeh. Makrifat, pengetahuan macam-macam lah, macam-macam konco-konco. Sing jare sakniki sarjana hukum. Sarjana dibuat menghukum orang yang tidak baik kepada kita. Hati-hati. Ojo sampai ngoten. Sarjana hukum jadikanlah sarjana yang betul-betul menghukumi al-haq alal batil. Sarjana ekonomi, sarjana untuk mengekonomi orang lain. Ngentekno wong liya ngatos-ngatos. Jadikanlah sarjana ini untuk ekonomi yang ekonominya mazra'atil akhirat. Sarjana kedokteran, jadikanlah sarjana kedokteran kita untuk menyembuhkan orang lain dengan tanpa mempolitisi apa-apa. Kadang wonge loro titik-titik diwara loro nemen. Akhirnya ditukono obat sing mestine regane mek 100.000 diwara 1 juta. Itu kita sebut saja terserah panjenengan niku sarjana kedokteran, opo sarjana nopo. Ini namanya nurani, hijab penghalang untuk sampai kepada Allah. Dia payah-payah mencari ilmu dan titel, tujuannya untuk digawe ngendhek awake dhewe. Sedaya niki nun sewu. Kanca-kanca ingkang kagungan jabatan. Mangke teng wingking. Yang pertama itu, yang kedua wa zulmaniyun. Ada lagi hijab yang namanya zulmani. Wa utawi zulmani ku syahwatun nafsi pira-pira kesenengane ati. Wa adatu alan pira-pira pengadatane nufus. Wa waswata nyifati ing nufus bil kasafati kelawan ketel. Iku li ana krana sak temene nufus la tazulu iku ora ilang apa nufus illa bi mu'anatin angin kelawan susah wa masyaqqatin lan payah. Onten malih niki kata niki, ini sudah biasa ini. Hijab yang zulmani. Hijab yang zulmani napa? Kata nggih, kata. Sayyidina Umar niku dados presiden. Ketika dia akan meninggal, anaknya menghampiri. Ayah, sampean jadi presiden sudah hampir berhenti ya. Iya nak. Oke lah nanti kalau ayah sudah nggak ada, saya akan mengganti. Jawabannya Sayyidina Umar, ojo kon dadi apa-apa kaya aku, cukup aku tok wis. Sing abot ana ing ngarsane Gusti Allah. Niku Sayyidina Umar. Lah kula kali panjenengan sakniki, amanat itu justru diminta. Alhamdulillah. Punah, cukup eco pun. Ngurusi awak dhewe durung mesti kuat. Njaluk amanat nang wong liya sampai dum-dum barang. Mandar muga niate kanca-kanca sing njaluk amanat niku diparingi niat sing apik kabeh. Yang mana saja, semua. Nggih termasuk kula. Umpama nyuwun amanat mandar muga niate bagus. Niate bagus cocok sak prakteke penggaweane sehari-hari ketika dia menjabat jabatan yang diminta itu tadi. Nyembotan kenek langsung ngomong saiki niki amanat dijaluki kabeh. Lho lek ndak sing gelem dadi ya napa? Ya ana sing ngurusi dadi kiai tok ngetil ngaji. Ana sing ngurusi ngoten-ngoten. Nek perkara uang niku njaluk amanat iku rono-rono njaluk dipele. Ya wis awake itu ya kaya ngoten. Berarti dia insyaallah akan bertanggung jawab 100% ada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apapun zahirnya, apapun alasannya, insya Allah mereka akan bertanggung jawab sepenuhnya di hadapan Allah. Dari golongan apapun, dari siapapun, dari keturunan apa, dia itu pasti bertanggung jawab di hadapan Allah. Terlebih-lebih orang yang punya ilmu. Apapun yang dia lakukan, pasti dia akan bertanggung jawab di hadapan Allah.
Lu keinginan sing koyok ngoten niku juga menjadi hijab. Dan hijabnya hijab zulmani. Pun jelas niki. Lah hijab zulmani sing rada remeng-remeng sing wau awal niku. Hijab nurani niku rada remeng-remeng. Lah hijab sing zulmani niki wis kathah contone kula kali panjenengan mandar muga bisa melanjutkan contoh demi contoh satu persatu sampai yang mengena kepada diri kita masing-masing bukan kepada orang lain. Luwe-luwe kula sing ngomong niki dongaaken iso ngukur sak pira kesalahan kula. Kula nek ngomong ngeten mboten kepingin kula Pak panjenengan adalah orang yang pertama kali selamat dari kata-kata saya. Tidak. Sing kula kepingini ketika aku bisa berkata seperti ini semoga akulah yang dijadikan orang yang pertama kali mampu mengamalkan kata-kataku. Allahumma amin. Sataro nutupi sapa Allah anwar sarairi ing pira-pira nure pira-pira ati. Ai anwar qulubi auliyaihi tegese ing pira-pira nure pira-pira atine para waline Allah. Bikasai fi dzawahiri kelawan pira-pira barang zahir kang ketel. Kelawan pira-pira barang zahir kang ketel. Ai bil ahwal tegese kelawan pira-pira tingkah alatikang ya talabasuna padha nglakoni padha menganggo sapa aulia biha kelawan ahwal fi zawahirihim ing dalam pira-pira zahiri aulia wa ta'atuna halan padha nglakoni sapa aulia ing ahwal minas sawa'i sana'i saking pira-pira penggawean wa ghairi halan yani sana'i. Fainatil kal ahwala mongko sak temene mengkono-mengkono pira-pira tingkah iku kasaifu. Pira-pira barang kang kandel ai hajibatun. Tegese kang ngaling-alingi li ghairihim. Maring liyane aulia anil ittila'i saking ningali ala anwari qulubim ing atase pira-pira nure pira-pira atine aulia. Wa inna ma satara ing pastine nutubi sapa Allah. Tilkal anwar yang mengkono biro-biro norma an-nadzuhura sarta sak temene pertelo atama kang sampurna la yang bagi kura sayukjo apa adzurutam ayakuna la yang bagi iku ora sayukjo apa ayakuna ento napa zuhur illalah angin kote anwar ijlalan krana muliaken la maring anwar antu tabaddala ing ento den antub tadala ingin to den ino anwar bimujudil azhar kelawan anane bira-bira barang kang katon wa ayunadalan yen to den undang apa aleh halanwar bilisanil istiar kelawan lisan kuncoro aili anna tegese kron sak temen anwar rafiatun iku kang rafiatul qadri kang luhur pangkate jalilatul khotori tur kang agung derajate fajallah moko ngagungaken sapa Allah ing anwar anil ibtidali saking den soraken la maring anwar biwujudi dari kelawan anane muliaken anwar wasolan ngarsa sapa Allah ing anwar min ayunada saking den undang alaihi anwar bilisan isyar kelawan lesan benal aghyar dalam antarane liyane pira-pira liyane Allah payakunu mongkono nida zalika mongkono nida ana kunaan warna minal ihanati saking ino biya kelawan anwar kula kali panjenengan dadi menungso kadang-kadang sok menilai sesuatu dari segi zahir. Ana wong duwe omah apik, kramike ngguwilap bekanang, mlebu nang omah ibaratkan masuk ke surga, taman impian. Ambune wangi semerbak. Mari diresiki, mari dipel kok dilalah ana wong ngemis. Nuwun sewu, ambune kaya ambu wong ndak tau cewek. Ambune koyok mambu uang ndak tahu atus, sikile reget kabeh, rambute mawat-mawut, adat seorang manusia, karena memang dia melihat dengan mata yang zahir saja, biasanya jijik, dibentak orang itu, keluar, pengemis kurang ajar kon iki, ndak delok iki, tekel tas tak umbah iki, kon kok mlebu nang mrene ndak katik sandalan, subhanallah, hati-hati nggih. Napa kok kula ngengken panjenengan hati-hati? Sebab satarallahu. Allah niku nutupi anwaros sarairi ing pira-pira enure ati. Ditutupi kelawan barang zahir sing sangat tebel. Lek wis ditutupi kelawan barang sing sangat zahir sing tebel, kula mbek sampean ndak sadar bahwa di baliknya penghalang yang tebal itu
ada sesuatu yang perlu dihormat. Awake berbuat sesuatu ada di dalam kamar. Yang menurut dirinya kamar itu sudah sangat tertutup rapi. Tidak akan pernah ada orang tahu. Dia mengadakan transaksi macam-macam di situ. Ditutupi koyok-koyok cek yo nih. Padahal asli ini onten sukle ini. Sampean mengadakan transaksi di situ. Sampean ngekei duit, mbuh ngelakoni nopo, mbuh suap menyuap, mbuh perselingkuhan dan lain-lain sebagainya yang mestinya itu tidak Anda lakukan. Karena zahire wis koyok ketel dadi sampean wani nglakoni. Akhirnya sampean kejebak. Dosa keliru. Padha kali wau. Jari akal wong umat tas dipel bersih suci ambune wangi. Kono wong ngemis mlebu nang omah ndak kathik sandalan. Sak sikile reget. Kotor ndak temu karwane. Ambune basin. Lek langsung sampean tundung, hati-hati. Wong sing sampean tundung niku ternyata di dalam hatinya ada nur mustaudaun, nur sing dititipno Gusti Allah sing sengaja ditutupi nang Gusti Allah. Mergane Gusti Allah dawuh wonten di ayat Al-Qur'an wa ammas-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Le ana wong model-model njaluk gampangane. Jare sakniki wong emis utawa pengamen ojo disentak. Lek pengamene zaman biyen niku api-api. Zaman sakniki berarti pemerintah niku salah ngelarang pengamen-pengamen ono ndek ndukure bis. Lho yo ndak salah. Karena pemerintah itu telah mempelajari beberapa hal. Banyak terjadi orang-orang pura-pura ngamen ternyata di atas dia sebagai kurirnya sabu-sabu. Atau bisa jadi dia pura-pura jadi pengamen ternyata dia perampok. Loh ini sing nyebabno pemerintah itu menerbitkan undang-undang melarang teman-teman yang ngamen. Kok dhek mboten nyala-nyala ya mungkin gak sampai dilarang. Mungkin. Tapi kita selaku orang yang diminta iya ojo nemen-nemen lek nyentak wong nang wong-wong sing njaluk. Kuatir wong niku wau ndek njero atine ana nur sing dititipi oleh Gusti Allah yang sengaja ditutupi dengan bikasa ifi zawahir. Kadang-kadang wong ini ku dodolan sandal ana ndek pasar-pasar. Sapa weruh dhek niku termasuk waline Gusti Allah. Kadang-kadang dadi satpam. Ana di tempat-tempat lokalisasi sing pakaiane kaya arek nakal, iya lek duduk niku waline Gusti Allah. Lek dhek waline Gusti Allah. Gampangane kula mbek sampean niku dikongkon ngati-ngati. Ditutupi nang Gusti Allah kula mbek sampean ndak ketok ya apa? Apa perlu nih Gusti Allah niku nutupi nang sifat kewalian? Gusti Allah iku nutupi nang nur sing dititipno di atine menungso. Perlune kan mergane ditutupi cek ndak dikitokno wong kramat. Wong niku lek durung kelase kramat dikai kramat, akhire gumedhe. Lek pun gumedhe metu saking bagiane ibadah nang Gusti Allah. Durung wayahe. Lek durung wayahe dikekekno yo amburadul, Pak. Aku mlebu nang koran tutuk nang ndi ono wali mlebu koran. Ya ndak apa-apa, nggih ndak napa-napa ngoten monggo. Lek panjenengan nang Gusti Allah dia itu termasuk seorang wali, alhamdulillah. Ana wong sing iso nambani, ana wong sing dimantepi ketimbang ana sing dimantepi. Sedikit banyak titikake kula mbek panjenengan iso nemu dalan berobat yang harganya ndak mahal tapi kesembuhannya bisa diharapkan. Cuma nggih. Memang kadang-kadang orang itu ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nur yang ada dalam hitanya tujuannya di dalam hatinya tujuannya kangge ngegungno wong niku wau supaya ndak diedel-edel. Kok dene lading no landep tapi digawe bendino, ndak makan. Sumpah niku. Landep tapi lek digawe bendino ya malah geper. Jadi sampean ojo bendino sumpah. Wa qad taqaddama hadza fi qouli subhanallah fi qouli subhana man satar sitral khususiyah. Iki sakjane pun keterangane wonten ndek dawuh subhana man satara sirrul khususiyah. Lakin tapi ne a'adam baleni sapa iki musannif zalika mengkono-kono hadza huna dalem kene panggonan li ajli taklil krana arai dadi taklil al madhkur kang ditutur. Wa adan lang maning satruha utai nutubi yang nawariku rahmatun dadi rahmat minallahi saking Allah al mukminin lil mukminina maring pira-pira mukmin. Idlau dharat krana lamun bertelo ba asrarul uriyati pira-pira rahasiane ke asrarul wilayati. Pira-pira rahasia kewalian
ala hadin ing atase wong siji la jabat moko yektine natrapi nekaaken apa asrar wilayah alaman ing atase wong zaharat kang bertelo asrar lahu maring ahad hukukon hukukon la yakdiru alal qiyam biha wajabat alaman zaharat lahu la aujabat moko yektine nekaaken apa asrar alaman ing atase zaharat kang asrar nekaaken hukukon ing berhak layak diru kang ora kusobat alal qiyam ing atase cuma nang biya kelan asrar. Faida kosor makanan pepeko sobat wa kok mongko tuwa saat fil mahdzur dalam barang kang den woto. Asrarul wilayah niku lek sampe ketok nang uwong sing durung kelas ya akhire ditiru. Ono kiai sembayang meso. Ono kiai sembayang tola-tole. Wali niku. Lho niki lek sampe ketok wong bodho kan ditiru. Utawa ketok hebate. Wali niku wonge meneng ndak pati anu ya, ndak pati diregani wong niku. Tapi dhek punya keajaiban. Iso watu didoding iso dadi geni. Iki lek sampe wong sing nerima keanehan koyo ngeten nganggep pangeran, syirik niku. Amburadul donya niki. Mergane Allah niku akan menutup kepada semua kewalian. Ciri-ciri kewalian niku ditutup nang Gusti Allah. Mboten ten sing katon. Arek-arek nakal kadang ngomong, waduh, maning arek maling kate ndak makal barang kiai dibacok makan lho. Makan ambek ndak makan dibacok iku ndak ono tandane ambek kewalian, Cak. Wong Sayyidina Umar niku sahabate Kanjeng Nabi dibeleh ya makan kok. Sayyidina Ali dibeleh nggih makan. Oh, maning kula ambek sampean. Aneh iso sing macem-macem iku. Tidak ada alamat menjadi kewalian mboten wonten. Mboten wonten tandha dadi kewalian niku wong dibacok ndak makan. Iso nyulap tembok dadi emas. Iso macam-macam lah. Ndak bisa itu dijadikan ciri-ciri, ndak bisa. Niku mek sekedar iso gawe nulung sampean lek ketepaan karo takdir Gusti Allah. Lek ndak tepak ya ndak iso pan. Bapak-bapak, ibu-ibu namung mekaten pengajian hikam juz awal sampun khatam. Monggo kita ndonga kelawan waosan niki Rabbi faj'al mujtama'na ghayatu husnul khitami wa'dina ma qad sa'alna min 'atayakal jisami Rabbi faj'al mujtama'na ghayatu husnul khitami wa'dina ma qad sa'alna min 'atayakal jisami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin alhamdulillahi alamin salalu putih kula njaluk sepura akhirul kalam wal afu minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.